pepasan koyo ngenteni utane mongso ketika natian mung sedelo ora dadi ngopo penting iso ngademke ati oh, semono uga rasane ngatiku mung tansah nunggu tekamu rakroso setahun kowe ninggal aku kangen kangen ning atiku kelingan naliko ing pelabuhan kowe janji ora ono semulan nangge saiki wis luwe janji nyatane kowe ora bali Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe neng pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni rasane ngatiku mung tansah nunggu tekamu ra kroso setahun kowe ninggal aku kangen kangen ning atiku kelingan naliko ing pelabuhan kowe janji lunga ora ana semulan nanging saiki wis luwe janji nyatane kowe ora bali neng pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe neng pelabuhan
Semarang kene, aku tansah ngenteni kowe.
Sarana hamba perlu sopongso, ring ra
tetep kuno kape abron. Tekadku tuh jejeng yang ra eleng jepun. Oh,
buah nangin lewe warna nyadong tupur neng wanyu saking yuayan widi anu bodoto tentrem sakong tumati. Oke, oke. Yang tukurun nek wahyu saking yuayang widi anu betoto tentrem sakong tumati. Balela eng damar pinate
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa sinungkartaning panembromo. Mugi wonten keparengipun kula nderek matur wonten kersanipun para sesepuh. Pinis sepuh aji sepuh menapa dene kunjung sangya ngantasaning pembrayan. Maliginipun pangreh pangayoman kawula dasi wonten ing desa Wonodaya. Sakanan kering sedaya pantes ingkang kula beteni. Kojo panjenenganipun para tamu sinedahan putri kakung minulya langkung linangkung kunjuk wonten ngersanipun Bapa Munasir wingking saking laladan Jambangan Padaran Rembang sakulawangsa. Mewakili romat para dirimpun para kadang seniman seniwati lumeber para kadang werda taruna ingkang sutresna. Sewu diagung pangarsa mawit kumencer ing sowan kula para tamu. Kula kadhawuhan ngaturaken purut lan tamaning titi laksana pahargyan. Dhaping temanten noninggih Waroro Siti Marwiyah sarjana ekonomi. Eka sampun hamu disantai jining polo krami jinatu krami kelawan Bagus Abdul Komit SPI putra jalu saking Bapa Munasir wingking saking laladan Jambangan Padaran Rembang lekas ing Bobintas. Cina semantan ageng se kamirahin yang pangeran ingkang sampun kapat tidak akan dumateng Bapa Ibu Pangmempu Ganti noningi Bapa Ibu Sarno kalian Ibu Wiji warang dini pun moro panjenengan wonten ing kalodhangan rahinten ing siang bagyo mulya menika sedaya tasih kaparingan dirga yuswa sinaken ing suka mewah basuki. Ingkang menika mboten wonten pangalembana kejawi kujo kersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa nonggih. Ingkang menika ugi kula wani nderekaken panjenengan ngaturaken rasa syukur alhamdulillah irobil alamin. Para tamu sinedahan putri kakung minulya wonten ing rikalenggahan dinten menika Bapa Pamengku Gati nonggih Bapa Sarno kalih Ibu Wiji. Kami sudah daping kemantan sekalian purih pratoto urut lampet ning toto coro boko setunggal badhe kawula aturaken. Kawiwitan saking suwanipun pisang pinaharya putri mekaten dukap adicara ingkang angka kalih noninggi kepareng jengkaripun ingkang pinantuk ing pakurmatan panjenenganipun Bapa Kyai Haji Muhammad Al-Bakir hangan pisang pinaharya kakung humiring lampahing temanten noninggih rama tuwin ibu ugi sawetawis panandya tumanggap badhe rawuhipun sanjuta pangarsa kunjo dumateng ingkang pinantuk ing pakurmatan Bapa Margono. Mugi kepareng satapa jumeneng wonten sasana pinanci nyabet Nyai Panti sekalian. Riwesna samekta piyagung kekalih dungkap adicara ingkang kalajenganipun para tamu kepareng imbal wacana pasrah tinampining risang pinaharya kakung. Wontene adicara ingkang angka sekawan Bapa Pamengku Gati badhe ngawontenaken kemantan Saripit Gantos Busono. Wadini toto coro ingin ongkok gangsal poro tamu dewasaning wanci ingkang poro yogi
Bapak Ibu pamangku ganti badhe kunjuk atur dhateng ngarsa panjenengan sami. Wonten ing ambalan pambagya wulujeng lumantar samangke panjenenganipun Bapak Haji Sutarto. Titik jumenengipun Bapak Haji Sutarto kadherekaken Bapak Supomo kalian Bapak Suhadi. Para tamu putri kakung sadharup ingkang tumbuh bagya mulya. Megah-megaten rantamaning tata cara panghargyan wis sedang dhaping temanten. Ingkang kawangku keluarga saking Bapak Sarno kalian Ibu Wiji. Sinung asa santi asma pepanggilan Gusti mugi rahayu rahayu sagung dumadi. Para pinisi sepuh para sepuh ingkang pantes tapi pakurmatan sanggya para tamu putri kakung minulya kalajenganipun sanggya nara karyaning pahargyan mugi kula dherekaken satoteng gati sewe gondiri pahargyan wisudan dhaping temanten boko setunggal badhe kawula aturaken kunjuk dumateng ibu juru pangadi busana. Mugi satoteng gati sawe goeng diri nderekaken sowanipun risang pinah hargya putri. Sowanipun risang pinah hargya putri sasampunipun gumeret swantening kori Brajanala sinaputing samirana kungas angambar gandan ingkang yayah sekar ingkang hamonco warna. Sampun katetek para kadang pametri budaya paguyupan campur sari jose musik
ngaturaken pakurmatan pangeling ketawang Puspawarna Mangka Tandha Yekti sowanipun Sang Pinanghargya Putri Noninggih Kusumaning Ayu Waroro Siti Marwiyah Sarjana Ekonomi Mandhapipun Sang Pinanghargya Cina Kawuryan sampun satata nyebegi sasana winangun miyak warana ninggih menika warnaning risang Pinanghargya Putri saking pinteripun anggenipun paring pangati sarira miwah pangati busana ical sifat kenya ing mijil saking karang radisa wanipun Sang Pinanghargya Putri Wuranten kados widodari ngawijawanta kalompeta cinantra bebasan luwih warnane kurang ing panyandrane upama tirta samudra ingkang minangka wirekta dedharatan Ori Sang Pinanghargya Putri Anyagem Busana temanten kagrat Solo Putri para tamu putri kagung minulya para bedi sepuh wawak sepengang pangkutu dini suwani putri Sang Pinanghargya Putri kari genaken dini Sang Juru Sepuh
Yoto sampun prakten umgian tumuju kekancangan kaworyan lega anggono raras ingkang kalajengane sangat nyaturaken agen se panuwun kunjuk ibu juru pangati busana ingkang sampun sembodo nyuwunaken risang pinahargya putri ingkang menika kunjuk ingkang winantuk ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Al-Bakir mugi kepareng kula dherekaken jengkar saking sasana daya-daya nganti risang pinahargya kakung mboten katalumpen sakwetawis pangombyong ingkang kalajenganipun kunjuk ingkang winanto ing pakurmatan noninggih panjenenganipun Bapa Margono tumanggap badhirahipun sang duta pangarsa hangandiri sang pinahargya kakung mugi keparang kula dherekaken satata ing gati jumeneng wonten sak tengah-tengahing pandhapi pawiwahan kadherekaken Kyai Panti sekalian. Dumateng para paran para kanthi kurmat kula sumangkaaken. Sawanipun sang pinaharga kakung katuran kurmat ungeling ladrang wilujeng pelok barang. Narpati Baladewa Naris Para Kresna Salangkung ing Bujanera Om suwuk ing gending pakurmatan cena sampun satata priyagung kekalih para tamu sumadyanipun kepareng imbal wacana pasrah tinampining risang pinaharga kakung ingkang menika kunjuk ingkang winanto ing pakurmatan Bapak Kiai Haji Muhammad Al-Bakir daya kula dherekaken ambedhar pangendika pasrah sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi ahallalana nikah wa harrama alaina shifah
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang mulya, para rawuh, para tamu undangan, utaminipun Bapak panjenenganipun Bapak Sarno selaku pisan, kula aturaken gunging panuwun. Ewon dini kawula sak rombongan saged katampi sowan marak wonten ngarsanipun. Sepindah malih kula aturaken gunging panuwun. Para rawuh sedaya ingkang mulya, kawula minangkani talan atur saking kakak kula panjenenganipun Kakak Munasir saha Mbak Muntamah saking telatah Rembang Desa Padaran Dukuh Jambangan saged nderek ngiring Datuk kalian pinanganten kekalih inggih menika ingkang sesilih Abdul Hamid kalian kalian putri saking Bapak Sarno inggih menika Siti Marwiyah. Mugi-mugi pernikahan ingkang sampun kalampah akadipun kirang langkung tabuh songo injing kalawau sageta pinaringan akad ingkang mubarokah akad ingkang penuh berkah amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh ingkang mulya utaminipun panjenenganipun Bapak Sarno saha Ibu saestu kawula minangka talang atur saking panjenenganipun kakak kula Munasir masrahaken putranipun ingkang asma Abdul Hamid Kalawau sageta dipun tampi saha dipun akeni dados putra saking keluarga Bapak Sarno lan ugi kerso panjenenganipun Bapak Sarno soho Ibu gula wentah soho didik dateng panjenenganipun Abdul Hamid lek menawi kirang toto anggenipun ngelampai punopo kemawon jalaran masyo sampun pendidikanipun cekap nanging sejatosipun nembe sepindah niki Abdul Hamid niku napa niku ngalami pernikahan Pak nggih. Lek menawi mangke wonten nggih sepindah mugi selawas-selawasine dados nggih. Dados pengalamanipun kirang saestu sedaya lingkungan saha warga dusun Kali Tengah menawi ponakan kula Abdul Hamid wonten ingkang kirang ngersepaken ketingalipun lelampahan nyuwun sewu mboten masalah jenengan wuruki nggih paringi pangertosan sebab padatan desa lan desa menika benten-benten menika caket kalih padatan Kraton Solo dadosipun luwih tinimbang telatah pesisir Rembang menika. Sepindah malih kula aturaken gunging panuwun lan kula saking rombongan menawi wonten lepat-lepatipun nyuwun gunging pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pasrahipun temanten jalu doyo-doyo tinanggapan ingkang pinantuki pakurmatan Bapa Margono wadene wedal sawetahipun kunjuk sumateng Bapa Margono kula sumangkaaken ugi kula dherekaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La qawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Ngarsanipun para sesepuh, sesepuh disepuh ingkang dat pinundi. Ngarsanipun para pangbating projo, satriyaning negari, saya ingkang tasih rumagang karya, menapa dene ingkang sampun purna ing karya, ingkang pantes kinurmatan. Ngarsanipun para pangarsaning agami, para kiai, alim ulama, para haji, para hajah, ingkang tansah kawula bektosi. Langkung-langkung panjenenganipun para tamu putri kagung ingkang sampun kepareng lenggah wonten madyaning pawiwahan ingkang winengku panjenenganipun Raka Mas Cipto Sarno sekalian ibu ingkang kinurmatan. Sabetawis mugi diagunging pangaksami tiyang kawula gempil kamardikan awit tiyang kawula kapiji panjenenganipun tiyang agung ingkang tinanggenah ngasta lampahing titilaksana biworo mewah hangembani wuwus saking panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian ibu ingkang kepareng hananggapi pisuwanipun mitra besan Sutrisno saking panjenenganipun Bapa Munasir sekalian ingkang mijil saking Dukuh Jambangan Kelurahan Padaran Kecamatan Rembang Kabupaten Rembang kanthi mekaten atur saking panjenenganipun Bapa Munasir ingkang lumantar panjenenganipun Bapa Kyai Haji Muhammad ingkang angka sepindah ngaturaken risang pinahargya kakung ingkang peparap Nak Mas Bagus Abdul Kamit sarjana psikologi kanthi mekaten atur panuwun saking panjenenganipun Bapa Munasir sekalian ingkang sampun kaaturaken wonten ing ngajeng sedaya dayanipun saking panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian ibu lumantar tiyang kawula kawula tampi kanthi suka renaning penggalih dening mbok bilih ing samangke sampun dumugi titi wahyaning mangsa kala risang pinahargya Nak Mas Abdul Kamit tumuli kadhapaken kalian anak ayu Siti Marwiyah putra putri saking panjenenganipun Bapa Sarno sekalian ingkang pidalem saking Dukuh Kali Tengah Desa Wonodaya Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali dene sedaya tanipun atur saking panjenenganipun Bapa Munasir ingkang lumantar panjenengan Bapa Kyai Haji Abdul Muhammad bilih sedaya tanipun ing samangke panggula wentahipun sedaya dayanipun mangke pun kula pentah sareng-sareng mekaten. Dene atur saking panjenenganipun Bapa Munasir inggih bilih ingkang sampun kaaturaken wonten ing ngajeng inggih bilih namung mekaten. Kanthi saking kula pinangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian ugi namung semanten anggen kula nanggapi. Kanthi mekaten inggih bilih kathah saha kirang langkungipun atur kula pinangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian lumantar tiyang kawula nuwun gunging lumantar isih pangaksami pinangka pinung duping atur kula
billahi taufiq wal hidayah. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasareng temanten sampun tinampi ingkang winanto ing pakurmatan nanging panjenenganipun Bapa Margono ingkang menika kunjuk dumateng para duta saraya kula dherekaken jawab asto punapa lung tinampen sakwetawis ubo rampi. Para tamu putri kagung minulya, sida karya para duta sinarya ambiyabar keparingan cecanggeman sowang-sowang ginelak lampahing tata cara pahargyan ibu juru pangadi busana badhe misuda daping temanten sarimbit humiring swantening gangsa lungkon nonto nganti rinasa kaya cantuka tetembangan ing Balumbang. Hening sesanti Niskoro Nerdurga masinaputing kaheningan tinitah para ing kayun halo nambuka gancaring carios jo ingkang hangemu Sudomo mapan wonten ing padukuan kali tengah Wonodoyo Cepogo Boyolali cena ing mriku wonten umating Gusti Jalu tinampi putri ingkang nedheng katarimah gesangipun kinudang kekalih mongko dados sangkoipun wahyu jatuh krami ingkang estu estu dados sesengkaranipun pangeran mila lumadining tata cara sinebat tata cara adat tadha widi wadono sinengker mekaten limrah dipun tindakaken monggo ing bebrayan wonten ing desa Wonodoyo sakanan kiri mila winastan tata cara adat lampeng tata cara wiwit balangan gantal dumugi pitandika para tamu nut ila-ila jaren para kina wastaning para pujangga ingkang sampun jinempo ana ing angin cinanding ing awiyat yektos dados sarana pangeting tresna ingkang suci
kinudha kekalih minangka dados sarana tumurununing wiji adi kinudhang diwasanipun dados khalifah ing bumi. Boten kata lempen humiring tumuring ing wahyu jatuh krami rinengga rinika dene den kuaswargan ingkang sinebat kayu klepu dewa daru jaya daru gedhang mas kang pupus sing cindhi Pari Joto Kencono nalika ing mangke sang pinaharja kekalih sampun katuran jumeneng satata jajar wayang asik kepan sindur hawarna gula kroba panunggaling cipta rasa budi lan karsa rama tuwin ibu jurung lekas putra lononan binoyongan manjing sasana rinengga rinasa nganti kaya temanten anyar Terima kasih.
Ibu juru sembogo sampun sembodo ami sudo damping temanten sekalian poro tamu kapurba pangwasing Gusti kami mbuhan daya berkah pangestu panjenengan poro tamu putri kakung sadarung sanggyo poro tamu putri kakung minulyo wontene ati coreng kang kalajenganipun noninggih wasan ayat-ayat suci Al-Qur'an konjo ingkang winantu pakurmatan Bapak Al Ustadz noninggi pancananipun Bapak Suyatno wadal sawataipun kula sumangga agen uki kula dere agen sumangga luwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten para tamu wasat ayat-ayat suci Al-Qur'an sampun katindakaken dening Bapak Ustadz Suyatno kanthi lulus raja boten wonten pampengan kalis ing sambikala. Sanggya para tamu, putri kagung menulya ingkang tubagya mulya, sekejaken anggenipun sami lelenggahan. Wonten sanggya para tamu putri kagung menulya hanampi piswanipun para kadang pamuladi. Wonten swanipun para kadang pamuladi kairingan para kadang pamatri budaya josi kanthi lelagon jarum jarum. Terima kasih.
Nah, ini sang kaya para tamu, para bini sepuh, para sepuh yang datang kinurmat. Miyosipun para kadang pamuladi, sampun dipuniringi para kadang pamatri budaya, campur sari josi, kadelalagon jarum-jarum. Wonten ing mriki sang kaya para tamu, sugeng legagang prayogi, wonten karso panjenengan sami para kadang Josep badhe casukuta panglipur kunjuk dumateng para tamu para lenggah sadharum Ibu juru pangadi Busana kula sumanggaken badhe amratitisaken wonten ing pawiyahan siang punika mbok bilih wonten kula blongan jangkep kula sumanggaken para kadang pamatri budaya kula sumanggaken Josep musik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kejogarsanipun para pini sepuh, para sepuh yang pantas tampi pakurmatan sangya para tamu putri kagung minulyo linangkung dumateng baraya ageng wingking saking laladan jambangan padaran rembang ingkang bagya mulya keluarga ageng saking bapa munasin ngaturaken wilujeng siang para tamu mulih coba panggian kalian para kadang pamatri budaya paguyuban seni campur sarinya Indonesia Josi musik wiki saking lalat dan paras cepogo boyolali engkang tipun pangarsane noninggih roko mas dipo dere uyung-uyung hanyang kuyung regengipun swasono daup temanten engkang kawangku keluarga king saking bopo sarno kalan ibu wiji wonten ing laladan kali tengah Wonodaya Cepogo Boyolali catur widowati pinraksuwan hamyak sepini swasono kawiwitan saking tengen kula sumanggaaken Diayu Titin Sanjaya doyo-doyo sumambung pesanipun Mbak Ayu Astuti datangkanlah tumpen dia Ayu Indah para tamu, para pidi sepuh, para sepuh yang pantas tampi pakurmatan kula ing mriki boten tiambak kula beto bojo kula ingkang wah ayu nggih semok ingkang montok Dewi Ciblek Obrowati sangge para pidi sepuh, para sepuh para tamu ingkang dhateng kinurmat sekecakaken anggenipun sami lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih mbok bilih samangke para kadang pamatri budaya paguyuban Jose musik campursari casukuta panglipur kujuk dumateng panjenengan sami lekas ingko pungkas kirang handa merenaning penggalih nyuwun agung ing sih samudra pangaksami salam pambuka badhe kujuk katur para tamu sugeng midhangetaken nuwun nuwun kawula nuwun.
Matur sepanuhun para kadang pamit budaya jasa musik ingkang sampun sebut ngaturaken salam pambuka sampun yo katur para tamu para enggah kanthi lelagon yang penting happy mugi dados renane bakale sang yo para tamu putri kakung minulya hamiyak sepining sasana kekalih widowati saking para kadang pamit budaya pinarak sowan ingkang ngagem kuning-kuning langkung rumiyin ayo makarya Mbak Ayu Astuti. Yo. Siang Mbak Yuwastuti. Siang Oki Mas Entok. Lujang siang Dinok Titin Sanjoyo. Lah, Sanjoyo. Lah iki jowo banget. Bahane iki jenenge Sanjoyo. Ono. Oh, ora kulino diworke. Sanjoyo. Udu Pak Tua Citra to. Aku ki putune. Eh ngono. Ayo. Alhamdulillah bingah rasane manah. Nggih. Ayeh. Para kadang pamitri budaya jose musik. Saged sowan wonten ing laladan kali tengah Wonodoyo. Nggih. Cepaga Boyolali. Nggih. Sowan kanthi jangkep ya, Mas. Nggih. Penyanyine ya genep. Genep. Heeh. Ya genep, sehat ya waras. Ayo. Kakan genep tanpa guna, Mbak Yu. Nggih, ngaten. Dipun aturaken menika. Ngaten. Langsung garapan menapa langgam rumiyin, manut mburi. Langgam, langgam ingkang alus-alus langkung rumiyin. Ya. Langgam alus. Langgam alus metune meso garapan ya, Mas. Oh ya ora apa-apa, alus saka garapan. Sadaripun ndongaaken temanten langkung rumiyin, Mbak Yu. Nggih, kagem temanten kekalih menika wilujeng ngayati bebrayan ingkang enggal, mugi pinaringan wahyu jodho ingkang sejati, pinaringan awet donya dumugi ing delahan. Amin, amin Allah. Ugi enggal dipun paringi momongan ingkang soleh utawi soleha. Ngaten. Amin Allah, amin. Wis lengkap dongaku, dongamu piye? Dongaku ndeng siji wae. Oh, siji piye? Ndeng lak meteng. Oh. Poin banget. Lagi. Kulo semanggakan monggo. Langgamipun. Nggih, ninggal katresnan kemawon. Ninggal katresnan laju kewala tanpa bapak. Nggih, mboten monggo. Adicaranipun kata sanget. Iki dipun pisah Mbak Yuwastuti kono maju kono. Ya. Nah. Tekan ngendi? Piye? Kowe sing maju, kowe sing enom. Aku sing tak ning kene bae. Aku sing mulih. Manut kok. Kok pen makmen.
Monggo. Monggo rencang-rencang jersey musik. Monggo, milih jersey yang Pak. Nabi lelakon bisa kumpul engkang foto sesarangan kalian temanten salibit kulo semanggakan kular sakin sakin kelalat dan jabangan padaran rembak kular sakin sakin bopo kunasi kulo semanggakan lirgu mati foto sesarangan kalian temanten salibit. Yeah.
Mbak Yu Astuti. Nggih. Niki adicaranipun kata sangen Mbak Yu. Nggih. Niki para kadang kamawladi badhe miyos malih. Nggih. Badhe ngaturaken sugoto malih kanggo para tamu para lenggah Mbak Yu. Ngaten Mas. Ngersakaken iringan. Iringan. Mari kangen. Mari kangen. Nggih. Gambyongipun. Oh nganggo gambyong. Heeh. Iki buka celuk apa buka saka kadang-kadang jose? Buka demung kaya ne, Mas. Oh, buka. Ayo, buka cak. Ora buka cak. Si cake meli. Monggo. Yeah.
Kambiong yang sing nari iki. Ayo, jadak tepang gegadi wano. Alah, asmane sapa dhewe? Dila. Oh, Dila. Dila. Lah iya, aku Dika. Alah, iki Dila iki Dika. Jenengmu sapa? Dika. Warmene Dika. Ayo. Heeh, ngesake lagu napa, Dik? Sendir leng apa tro? Oh, badhe nyanyi iki, Mbak. Oh badhe meksa. Oh ngoten. Mas Munjrit nyuwun sendher leng apa tro seragen. Iya. Pokoke isine iki tari-tarian. Sendher leng apa tro tak kei sangu. Lah ngapa? Hah? Ya umume to, Mas. Iki arep padhang joget. Tak kei sangu suwan Pak Lurah. Eh, kok ngono lho, Mas? Tapi ya. Mbak kan dremes lho. Mesake mbak cantik-cantik kan. Salah, kleru. Peleh makane kleru. Kerdus. Oh iki. Ayo. Napa nek aku. Lah iya. Monggo kanca-kanca Jose. Jose musik sentir lengo potro. Ayo. Ya, butuh saweran nyaketi Bapak Lurah. Tata sendok canggih re, mana
pembahasan tak? Ya durung. Wis ta iki? Hah? Jame wis ta? Kowe sri rampure ne yo. Heh, rene yo. Iki yo jebule. Hah? Jebule iki tamune wake ra era, Mas. Lah iki bapak pamangku gati biasane menengan, Ji. Nek tak hitung saka mburi kene iki. Sekitar 5000, Mas. 5000. 5000 tamu. Oh, ya akeh tenan yo. Wakeh tenan kok kasembadan tenan kok. Lah mung ngitung kapan, Blek? Ki mau tak urutke kok mburi, jebule mburi neng tanggoku, saka Ndotopo. Oh, walah walah. Eneng Yutarni. Dadi tanggomu ki ngerti. Ngerti. Ngerti jeneng wasline. Jeneng ya ngerti ta, Mas, TP aja. Apa? Selamat Wiyono. Ngono ki pas. Walah, nono. Ki Slamet Wiyono niki. Dadan ayu-ayu. Nek kula tepangaken niki bojo kula pun gangsal taun kula openi niki, Pak, niki pun niki. Lah iya, ki kleru memperkenalkan di sini dengan nama Dewi Ciblek Bulwati salah. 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 Yo njuk ngapura nek aku salah. Lah iya, anu lak anu jenenge dijumbuhke karo senyai Pakku wae. Lah kene aku ning nang aku sembodo dadi bojomu. Sembodo piye? Kowe tak goni anggon anggon serba mewah kaya ngene. Yalah iki wingi aku wis krungu. Kalung asli. Gelang iki aja aja tumbak cucukan kaya ngono kuwi. Ha iya. Iki kowe iki aja ngono, aja ngomongke barang sing ora bener. Wong iki sing dibutuhke saiki sing fakta-fakta saja. Faktane piye? Iki gor imitasi Mas sampe sing tak cek. Oh, dadi palsu. Palsu. Iki palsu. Wingi tak cek ning toko Mas Sugihan kok. Rapai. Lah sing iki ora payu didol kabeh. Sing iki ya palsu. Lah kowe kuwi mlane kok ngumumke jare nganggo nukoke anggon-anggon bojone. Lah iya. Gile. Iki ya palsu iki. Palsu. Iki? Iki ya asli nek iki asli, Mas. Oh, asli. Asli. Asli opo? Asli, asli gabus maksudnya. Lah. Pertanyaanmu kok nyimpang lho. Iki asli, Mas, asli. Di samping asli gabus ning ya ora kalah karo nggone sing iki sing telu ki mau. Apa meneh sing loro mau bintang tamu mau loro. Heeh. Duo apa makane ya? Ya duwe kuning ini kuning lho jenenge duo apa ngono kuwi. Wis pokoke wis duo penyanyi ngono kuwi. Duo penyanyi nek muni tanggal rame iki yulah. Kok iso beda, kok iso beda. Lah wong temene ya rame lho. Blas, blas. Mundi liyane ra iso ngene iki. Kok apik men Mas Sendat? Apik. Kok apik men? Kok apik men? Wis dijalan nggone iki. Kok iki kan awake ngadeg nyanyi wong telu. Iki mah dipiyekke, iki mah dipiyekke. Dipiyekke. Kandhane iki wanita tren 2023. Lah iya dipiyekke kok di samping nikmat bergizi dan bisa berbunyi. Apik men ya? Nggonmu. Lah nggone iki lho, Cak. Alah gage to, Mas, Mas. Gage. Aja ana kene. Tak wakilke Pak Ustadz Al-Bakir wae. Wae, jenengan iki kok ya aja ditawake kancan. Eh, iki ya sing adil to. Adil piye? Adil piye? Iki mbiyen asine aku ro indang ya padha kok. Padha suntik silika, apa ki? Solikin. Silikon. Solikin. Silikon. Salah, dokter iki sing nyuntik jenenge Solikin. Oh, ngono. Nggone iki ndak berhasil. Ndekku gagal total. Oh, ngono. Mandekku dileboni ngene iki. Eh. Piye ta? Kah gilane, Blek. Dek gilane piye ta, Pak? Ya aja ngono. Pak Lurah Tarto ki ketek bojeng kok lho. Saka aku wedi nek soal Pak Lurah banyak kaya ngono dikone. Aku wedi nek anu nek soal Pak Lurah ki aku wedi lho. Lah ngapa? Wedi ngopo? Aku wedi nek mulih anu ku lho. Napa? Anu mau ngopo? Gerah uyang aku nek. Lah napa? Nek bar salaman karo Pak Lurah aku wedi. Kok iso gerah uyang kok iso gerah uyang? Aku takut anu nek nek kowe salim ora rane gerah uyang. Wes sik ndak. Wes sik metok sik to. Pak Lurah salim karo. Pak dereke sing wis. Oh sik ibarate awake dhewe gaene sapa ning dalan to. Kowe pancingane lah. Hae sopet truk liwat. Hae. Ora nyaet ga. Lah, kok terus sing nyanyi aku. Ada kaya apa ae? Kok terus sing nyanyi aku. Lah, wes saiki salim karo Pak Lurah sik. Lah, mbok menawa Pak Lurah ngrasake. Lah biasa Pak Lurah nak salaman karo iki. Lah kuwi kan kowe pancingane. Oh, pancingan. Umpama Pak Lurah ingin ingin omongan ki ora cerak-cerak ingin ngawer ingin apa lu wong kok ya kaya aja kaya ngono kuwi wong ki sing pikiran itu yang positif jangan pikiran yang negatif Pak umpama Pak Lurah pengin ngawer Pak niki ciblek siap Pak nampani sawer Pak lah
Dijak salaman ki wegah, Pak Lurah ki wegah. Najis. Najis rambemu kuwi. Wong kene iki padha linggise kok najis lho. Umpama sing disalami Indah mesti diseneni Bu Lurah bener. Lah nek sing nyalami aku ya pas. Wong padha linggise. Bapak saka Rembang. Bapak saka Rembang. Ki rombongan saka Rembang yang dari mana ya? Ya ini. Iki, mungkin yang di Rembang ada jenis yang seperti ini. Tidak ada. Bisa dibawa nanti malam ke sana. Yang bisa berbunyi. Arep gopo ya ngene iki. Salaman dhisik sopan. Ge hiburan ning Rembang iki payu ya Mas Laris nggih. Bapak asmanipun Bapak sinten? Marlan. Bapak Marlan. Nggih di sana nanti bisa dibawa nggih. Lah iya to. Kowe ora marake cemburu aku. Kowe tau openi 5 tahun. Wong padha linggise kok cemburu lho. Biasa bae. Sing luwih bagus saka aku kok rumah sampe luwih sengak. Tetep bagus Bapak Marwan. Hah? Bagus Bapak Marwan. Lah gagah aku nang malah blas lho. Amit sewu nggih Bapak Marwan. Lho, ganteng. Deloken sing ganteng gagah pitekso. Lah iya. Lah nek kaya kowe iki kaya ngene. Kowe iki mirang-mirang ke kancane nang. Lah iya to. Kacek 20.000 ya pilih gawe nang Rembang to aku. Ayo. Amin sewu Bapak. Love you Bapak. Sengok, sengok. Lah soser ae iki piye? Pake malah wedi. Kok boleh aku dadi apa iki? Muga-muga kok bengi ra tom-tomen ya. Dik, Blek. Iya, Kakak. Mantanipun ma badhe rumebet. Sing kados busana sampun cekap, kebon rampung. Ayo, Kak. Kairingan lewung. Piye tah? Kairingan lewung. Iki nyanyi neh lho. Iya. Rumah, satu berdiri tiga lagu. Masane, ayo. Oh ya, nanti ngopo. Aje. Kalau semangga kan monggo ibu juru pangan di Busono, mbok pilih temanten. Kegantos Busono sampun cekap. Kalau semangga kan toyo-toyo dipulepetakan malih wonten ing Sasono Arinonggo. Kanti kairingan para kadang Pak Menteri Budaya Paguyuban. Indah. Ruwet man ya. Dadi wong wedok kok ruwet ngono Mas. Biasa ngono lho wong wedok. Lah aku ya biasa. Nyah-nyoh. Biasa, ayo. Yo, wong wedok kaya kaca-kaca. Kaya iki ngono lho wong wedok iki. Piye to? Nek mlaku iso muni. Piye? Ya wong wedok ya biasa mlaku. Ah ya ora mlaku wae. Lontong. Sing kudu mlaku. Iyo. Jaya sampi adatnya ati saliti kasratnya apeta lakoni ae matane mau ngersakake li wong jane sing metuk ki ciblek ngono mau neng penarine mah ya penarine wis rampung kok mbok menawa kok imba ora wis marek. Iya, lebok ke Mbak Indah. Oke, langsung iki Mas. Sabda Pandit Narato Kongsi Rato Katya Eng Sise Kulilati Terasna Kupet
Sang Hyang para tamu, para pinisepuh, para sepuh ingkang dhateng kinurmatan. Sasampunipun lelagon lewung kalajengaken lelagon sapatunggalanipun. Ing mriki para kadang pamentri budaya campur sari jose musik Sumene sawetawis. Amargi wedal kagem atur pambagya yana wilujeng kunjuk para tamu para lenggah sadharum ingkang tuhu bagya mulya. Wontene Bapa pamanggu gati panjenenganipun Bapa Sarno kalian Ibu Wiji. Boten kuwawi matur priyangga wonten ngarsa panjenengan sami. Menika nyuwun uga nansih panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapa Haji Sutarto. Kunjuk panjenenganipun Bapa Haji Sutarto. Daya-daya kula aturi ambedhar pangandika. Dene jumenengipun Bapa Haji Sutarto kadherekaken Bapa Supomo kalian Bapa Suhadi. Kapapak kanthi metaraman para kadang pametri budaya. Leng-lenging dia mangung-mangung kanduhang rimang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil ghaniyil 'azim amma ba'd. Para pinisepuh, para aji sepuh kasepuhan, dayanipun ing pantes sinuga teng pakurmatan. Para alim, para ulama, para kiai. Dene pun ing tupantes kawula tak bimi, kawula dherek sedaya maudha khasanipun ingkang minulya. Para paran para pangembating praja mewah satriyaning negari. Saingkang maksih rumagang karya menapa dene ing sampun purna ing karya dayanipun ingkang pantes tampi ing pakurmatan. Para tamu putri kakung sinedahan ing tubagya mulya. Malikinipun kunjuk baraya ageng saking panjenenganipun Bapa Munasir sekalian Ibu Siti Muntamah wingking saking Jambangan Padaran Rembang dayanipun ing pantes kawula mulyakaken. Sewu nyodiaken yang sami inggih awit ngandika sadaya kepareng sekeca lenggah kanthi mardu-mardianing penggali. Tiang kawula kapeksa ngambil kamardikan dengan tiga sami labet tiang kula. Tinimbalan kadang pangan dari waraku. Ugi merdopo saking keparengipun penjananipun Bapa Sarno sekalian Ibu Wiji. Kinen matur wonten ngarso panjenengan doyo. Kanthi mekaten sumangga suwawi kawula dherekaken ngambali ngaturaken puji dan syukur
wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih saking paringipun rahmat hidayah taufik serta inayahipun saengga wonten ing titi wanci siang menika saged muajah kempal wonten dalem pahargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapa Cipta Sarno sekalian Ibu Wiji seestu kanthi manggih rahayu wilujeng niskolo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholawat salam saking ngarsa dalem Allah tansah lumintu katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita tenggosih pitulunganipun salfatipun awet ing menika wekdal ngantos benjang ila yaumil akhir amin Allahumma amin. Para tamu sinedahan kagung sumawana putri panjenenganipun Bapa Cipta Sarno kepareng hangambali ngaturaken pambagya sugeng rawuh sinartan nelakaken atur panuwun ingkang tanpa upami kacikna jengan dikostaya sampun kepareng ingkang dados atur undanganipun wasing kati wonten ing ari kalenggan punika panjenenganipun Bapa Cipta Sarno saperangan kepareng nindakaken darmaning sudarma kepareng margya suta amewa siwi ingkang pantes pinargya wonten ing ari kalenggahan punika mung Sri Atmaja putrinipun ingkang apeparap Nimas Rorayu Siti Marwiyah sarjana ekonomi ingkang sampun kalampan dhawuh karyan Sri Atmaja kakung saking panjenenganipun Bapa Munasir Sabu Songo mapan wonten dalem pahargyan punika saestu ngantos tumapaing dhawuhing Sri Pinargya temanten sarimbit dayanipun tansah manggih rahayu wilujeng niskala ingkang kelajanipun saestu sering panyuwun tambeng donga pangestu panjenengan sami mugi kanthi doa panjenengan tansah nyarengi ridho Allah Subhanahu wa taala temanten sarimbit ingkang katemben kawini sudo mugiyo dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah binaringan gesang ingkang istiqomah amin Allahumma amin. Para tamu putri kakung sinedahan ingkang kelajanipun panjenenganipun Bapa Cipta Sarno sekalian ngaturaken ageng ing panuwun kanthi peparing panjenengan saengkeng kaindhit menapa dene ingkang kalempit saestu kanthi sih kadarman panjenengan andadosaken enteng ing kesanggeman ingkang sinangkul panjenenganipun Bapa Cipta Sarno sekalian panjenenganipun boten kuwawi hambang sulaken kesaenan panjenengan sarana pribadi mugi panjenengan sedaya tansah pikantuk lelintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang selekong kathah lan barokah lan mugi dados tampeng amal kasaenan panjenengan sareng-sareng ingkang kelajanipun atur ugi ngaturaken aging panuwun dumateng sanak kadang mitra pitepangan linangkung baraya ageng ing dukuh kali tengah ingkang sampun kepareng paring sabiyantu bau suku iku lan pratikel ingkang tundhonipun handamel cekapipun pahargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapa Cipta Sarno kanthi mekaten ugi panjenenganipun boten wonten atur sanes hanamung ngaturaken ageng ing panuwun mugi-mugi kanthi
sih sabiantu panjenengan sabdaya tansah pikantuk lelintu saking ngerso talem Allah subhanahu wa ta'ala. Enggeng kelajanipun ugi ngaturaken aging panuwun dumateng panjenenganipun Bapa Munasir Gutra Poro Keluarga tebih saking Rembang enggeng sampun kepareng rawuh ngudaneni rantaman enggeng gumathok mapan wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapa Cipto Sarno enggeng mapan wonten ing padukuan Kali Tengah Desa Wonodaya Kecamatan Cepogo kalebet tlatah Kabupaten Boyolali. Mugi sarawuh panjenengan ugi kepareng-paring dharmastuti jurung dumateng Sri Pinargya Temanten Sarimbit ugi dumateng panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian. Ugi tansah nyareng ridho Allah mugi-mugi daya dayanipun tansah manggih ing kawilujengan. Atur panuwun meligi katur prikonco campur sari Jose KW niki Mas. Niki Jose jelas mawon wong sedulur kene ro Jose apal. Mosok Jose kok karo niki legowo kuwi iki bocahku. Alhamdulillah tapi Jose memang Jos. Ora sok ngesuk-suk Pak Lurah, mosok Pak Lurahe kon nyawer karo penyanyi ning kene. Keguyu karo wargaku. Apa meneh no? Pekewuro, mboten pekewu. Pak Haji mosok disuk-suk. Selamat ya jan wis. Wis. Matur nuwun. Mas Entot, Mas Mas Selamat, Mbak Selamat nggih. Kok arep kleru Mas iki kleru. Turna aku nyawer Selamat ya kleru. Aku tumpak aku Suzuki Jimny kono ki Pajero aku disuk-suk kok ya. Lah ya apa jenenge cecak ngunta cagak kadarene wae. Kleru. Aku ya nderek jurung pamuji matur nuwun. Mugi campur sari Jose tansah laris. Saiki sakbare pandemi rampung para penyanyi penabuh mesti lemu-lemu. Mergane apa laris tanggapane. Mekaten para tamu putri kakung ingkang tumindulya tebih sak deringipun pargyan ingkang winengku panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sampun karantam kateliti para krida dharma ingkang kanthi teliti lan permati inggih awit saking pambudidayaning manungsa tentu kirang saking kasampurnan tumapaing gati lumantar para kadang amung karsa anggenipun mapakaken rawuh dengan tiga sami paring tampelasto kirang waradin minggaipun palenggahan ingkang kirang trep lan satraju kalian palenggahan panjenengan para kadang wirane marak suwan wonten ngarsa panjenengan atur sugata ingkang kirang wirasa lan kirang subasita daya dayanipun lumantar tiang kawula hanamung nyadong sih samudra pangaksami ingkang wekasan saking keparengipun panjenenganipun Bapa Cipto Sarno para tamu minulya keparenga sekeca lenggah kanthi mardika ngresepi pasugan ingkang katur hanyarantu pari purnaning pargyan ing wanci siang punika. Para tamu putri kakung sinedhang ingkang tubagya mulya. Mekaten lan semanten suwane ngatur kawula kinarya pangawak saking panjenenganipun Bapa Cipto Sarno sekalian. Tiang kulong lenggono gesang wonten ing sahandhaping lepat. Tentu kemawon suwane ngatur kawula ingkang katur panjenengan sedaya kirang handadosaken syukur ning penggalih. Keporo singklar ingreh paugeran keparengo poro tamu menilio kepareng hamedah samudra ning jolone diparing pangkat sami dulo ing wasono kewanci katur ingkang kepareng praditisaken lampeng toto upacara pargyan wanci siang meniko kinaryo
pungkasane ngatur kawula. Billahi taufik walidayah. Waridho walinayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna atur ambalan tambah yoyono wijeng. Sampun jujuk katur poro tamu poro ngang poro bensuku poro sebagai jati depan. Kasama jati tidak akan jadi bopo haji sutarto. Meniko suli sari no saking bopo malam bukati. Noniki bopo sarno kelas ibu uji. Sampun paripurna atur ambalan tambah kalis ini sapi kau. Sakyo portamu kakung sumawono putri kang dadi nurmah. Sekecaken agene pun nelenggankan diri marji-marji kata tegali. Anak pipisani pun poro kandang pamulati. Dan pucok kami kujuk katur panjenan sami. Lumantar poro kandang josi pepiling lelakoni pun kujuk katur panjenengan. Dere akan nang resmi pasikan saking bopo pamaku gatu. Kujuk dumateng panjenan sami sanggyo poro tamu suko langan suko suko pari suko lumantar poro kadang pametri budaya jose musik suwan malih widowati saking tengen malih kula sumanggaaken Mbak Titin Sanjaya ayye asik. Jumbo kalian Pak Sugatan, lelagonipun mongso borong selirani. Oh ya, aku nek udugawan ngene ya aku plingak pe kok ngene aku. Lah iya, lah wong campur sari kuwi garapane dhewe-dhewe, tur garapane beda-beda. Biasane aku gawan diesel. Oh, gawan syuting. Ayo. Diater kecoke napa sragen? Wes. Sragenan. Cokekan. Piye to? Monggo mongso borong. Nggih. Iya. Loro ati loro. Oh. Iki yo garapan meneh. Oh iya. Aja lingkup ngene iki. Aja garapan. Iya. Tenangno atimu. Oh yen sing garapan. Piye? Aku iki mak plenggo ora kaya malah iki arep ngetokke apa. Ayo, tenangno atimu lan pikiranmu. Pokoke iki kok tak aku masuk ngono dilebokke. Ya. Aja ngono lho, Mas. Tenanan aku gembrobyos iki melu grup Jose. Jose KW. KW.
ketika Pak Lurah jose kami. Aslinya apa? Hah? Kersane Pak Lurah Tepang. Aslinya apa? Hah? Pak sampun pirsa Pak Tarto, aslinya gerombolan niki apa? Ora apa-apa. Nggih, suka nedo Pak niki, Pak. Ayo, ayo. Sirane karo mlaku maju-maju kono, Dik. Ayo. Iya. Ndang to. Ayo. Heeh. Ki saka ngarep saka mburi. Saka pinggir, Mas. Iki pemaine Jose iki sing iki dipecat to piye nek kene iki. Terus diramu, cecer di bek, patut berangkat. Kau tak pernah kau tak pernah.
turipun poro tamu poro kasar daru ingat tuh poro tamu kunturipun para tamu mugi kunturipun para tamu suang-suang lulus rarjo tumugi wonten dalemipun piyambak piyambak kandhi mangge kawilujengan buat para kadang pamuladi buat tobe capek panjenengan semuanya para kadang karang taruna wonten ing laladan kali tengah panjenengan masih terhibur bersama perkonco pametri budaya josi musik campur sarinya Indonesia ya. Yuk dikasih ya lagunya apa mas? Oh ya baik dikasih kesempatan buat si cantik yang dari kota Taman Sari ya. Hadir si cantik indah Dwi Astuti dengan lagunya permintaan yang dari para kadang karang tarunya nantinya ya nanti ciblek ya. Juga masih setia video syuting pusaka ada audio syuting yang dari iya yang dari Cepogo Solo atau Cepogo mas dari Cepogo Boyolali masih setia menemani kita untuk berjoget bersatria bersama Josi. Terima kasih.
kasih Mbak Astuti. Ini ada bonus 100.000. Iya, minta sebuah lagu temanten baru. Iya. Oh iya. Persilakan monggo. Iya. Terima kasih temanten baru langsung diputar bersama Jose. Sing kesel sing rewang kuwi. Siap-siap gironge sing kesel sing rewang.
Apa Mas? Oh ya, Mbak Astuti. Baik, dilanjut bersama Joce ya. Makin jole meraya bagi berpanjangan semuanya. Nah, para kadang pamlati monggo buat tombol capek, tombol saya ya. Siapa yang mau nyanyi? Mas Temon. Ya. Mon. Mas Temon monggo. Ah. Ya, monggo Mas Temon ya. Cinta dan air mata Mas. Jack Low. Jack Low. Thank you.